Katuran jumeneng sesarengan Guntoro Laras. Monggo. Dalu, dalu Mas. Wah, iki mah aku kok mau nyerono iki piye to? Sampan rung-rung dalane. Kene trabasan akeh. Oh. Nek sajake kangelan tung ngarep metu mburi. Iya, metu sisih ndak oleh. Angel. Mung loro ngarep karo mburi. Ngarep karo mburi to. Nggih. Nggih. Dalu menika mboten nyono, mboten ngira menika saged tinimbalan sowan mapan wonten Ringin Anom, Udan Awu Blitar, menika mapan wonten dalemipun Bapak Soleh sak keluarga. Nggih, Pak Soleh sekeluarga. Tasyakuran iki. Iya. Kabeh alhamdulillah. Berkah Gusti tansah dipun syukuri. Nggih, mugi-mugi sabibare niki pinaringan lancar sedayanipun. Amin. Berkah barokah rezekinipun. Nggih. Bapak Soleh diparingi panjang yuswa. Amin. Pokoknya sehat-sehat sekeluarga dan tambah kaya raya. Amin. Pokok dongane ngono lho, kaya raya. Menika sesarengan kalian Guntoro Laras dipun lajengaken anggenipun ngaturaken tetembangan, monggo. Dijak dolan ngetan yang Banyuwangi. Nyanti lho kok adoh men. Ben ra konangan kancane. Tahu berarti. Ning kene amen konangan Mas Eko endi. Lagi. Ora apa-apa. Konangane berarti sing apik. Timbang ora berlanjut. Monggo Mas Guntoro Laras. Betul ya Mas Somad? Nggih, Guntoro Laras. Guntoro. Jane Banyuwangi lho. Ya, Pak Opor ono. Selamat malam, Wilujeng Dalu. Bapak-bapak Ibu semua.
Gregis ki ndak sing maem permen kokean kae. Heeh, terus untune entek. Heeh, ki Gregis ya, Mas. Gregis. Ya kok roh-roh he. Ero aku kok warai kok. Iya wis aku tak Asline duduk lah. dulu. Asline aku bocahe meneng. Terus Kok warai reno-reno. ya ora, asine gawanmu ya wis reno-reno. Ya ora mung sak reno ae angel. Ya aku arep dijak rasa-rasa meri meneng ae. Tutukno ngrasani aku ae kok. Iki mesti ngono iki nek ketemu aku. Iya, matur nuwun menika Mbak Ana ingkang sampun ngaturaken gerigis. Mugi-mugi tembang kalau wau saged damel jampinipun saya. Bapak Ibu ingkang dalem menika sampun kepareng rawuh. Kersa nyawiji menika kalian Ki Dalang Heri Guntoro.